Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walitirorin roko mudunani dak malini dak yaslukuna ku akmada. Walitirorin lan kerono darurate siir rokomu padha gawe tarkim sapa pira-pira ulama ahli nakbu. Dunani dak kali tampa mlebune huruf nidak ma ing lapat. Yasluku kang patut apa ma linidak maring digawe munada. Opo nakwu akmada sepadane lapat akmada. Kot sabako temen-temen wis dingin. Opo anat tarkima sak temene tarkim. Iku katfu awakiril kalimi. Buang piro-piro akhire kalimat. Finidai ing dalem nida. Wakot yukdafu lan terkadang dibuang. Lidoruroti krono doruroti syair. Opo akhirul kalimati. Akhire kalimat, huruf akhire kalimat. Fi ghoirin nidai ing dalem sakliyane nida. Bisarti kauniha kelawan syarate anane kalimat. Iku solikatan kang patut linidai maring digawe nida. Ka akmada kaya sepadane lapat akmada. Wa minhulan iku setengah sangking wakot yukdafu. Qauluhu utawi dawe Kiai Syair Bakar Tawil. Lani malfata taksu ila du'i narihi torifu benu malin lailatal ju'i wal kisori. La nikmah yaktine iku sak bagus-baguse sapa alfata canom taksu kang lumaku waktune peteng sopo alfata ila doi narihi maring padangi genine alfata torifu benu malin utawi Kiai Torik rupane bin Malik lailatal ju'i ing dalem wengine luwe atau lapar wal kisori lan adem bengine ayat tegese torifu benu malikin. Jadi asline lapat torifu benu malin. Iku asline lapate torifu benu malikin. Jadi lapat malikin itu huruf akhirnya dibuang kafe. Jadi moro torifu benu malin. Al iktisosu utawi iki iku mertelaake iktisos. Iktisos ialah mengkhususkan hukum yang disandarkan pada isim. Pada isim domir dikhususkan pada isim domir ma'rifat. Al-iktisosu kanida'in dunaya ka'ayyuhal fatabi isrir junia wa qadurada duna ayyentil wa'al kamislina aknul urba asko mambadal. Al-iktisosu utawi iktisos. Al-iktisosu utawi isim kang digawe taksis. Iku kanidain koyok sepadane nida. Dunaya kali tanpa mlebune lapat iya. Ka ayyuhal fata koyok sepadane lapat ayyuhal fata. Ayyuhal fata ngususake sapa ingsun. Ing he eling-eling wong enom atau nertentokake sapa ingsun ing he eling-eling wong enom biisir junia kelawan sakwise lafat urju ngarep-ngarepo sapa sira urju ngarep-ngarepo sapa sira kabeh niya ing ingsun ayyuhal fata ing he eling-eling wong enom
Wakot yuro lan terkadang ditingali apa ndah iki iktisos duna ayin kali tanpa lapat ayin tilwaal ing rupa isim kang nyandingi lapat al kamisli naknul urba askomam badal kaya sepadane lapat naknu utawi kita nertentukake sapa ingsun al urba ing wong araf iku askoman luwe lumane wong badala kang nyerake bondo sapa man badala kang wewe sapa man al iktisosu utawi iktisos iku yusbihu nyerupani apa al iktisos an nidaa ing nida lafdon ing dalem lapati wa yuqalifu lan bedani apa al iktisos hu ing an nida ming salah sati aujuin saking ana telu pira-pira wajah akadua utawi salah sijine salah satu aujuin iku anahu sak temene kelakuan iku la yustakmalu ora dilakokake ma'ahu ing dalem semertane iktisos apa karfu nidain huruf nida wasani utawi kang kaping pindho iku anahu sak temene kelakuan iku la buddha ora kena ora ayasbiko yen to dingini hu ing iktisos apa sayun sewiji-wiji wasalisu utawi kang kaping telu iku ang tusokibah yen to barengi hu ing iktisos apa al alifu alif walamu lan lam wadalika utawi mengkono iktisos iku kakaulika koyok pengucap siro ana af'alu kada ayuhar rojulu ana utawi ingsun iku af'alu agawi sapa ingsun kada ing mengkene perkara kada ing mengkene penggawean ayuhar rojulu nertentokake sapa ingsun ing he eling-eling wong lanang wanaknu utawi kita nertentokake sapa ingsun al urba ing wong araf iku askon nasi luwe lumane manusa wa qaulihi lan dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naknu ma'asirul anbiya'i la nurasu ma taruknahu sedaqatun naknu utawi kita nertentokake sapa ingsun ma'asirul anbiya'i ing golongane pira-pira nabi iku lanurasu ora diwarisi sapa kita ma utawi bondo tarukna kang ninggal sapa kita hu ing emak iku sedaqatun dadi sedekah dadi Kanjeng Nabi iku kapan apa iku dawuh Kanjeng Nabi golongane para nabi iku kapan ninggal iku dunyane tek sedekahno kabeh ora tek warisno anak-anakane langsung tek sedekahno kabeh supaya tinggal kebaikan wa utawi iktisos iku mangsubun kang dinasupake apa iktisos bi fi'lin kelawan fi'il mutmarin kang disimpen apa fi'il wa takdiru utawi kira-kirane iku lapat akusu al aruba akusu nertentokake sapa ingsun al aruba ing wong araf wa akusu lan nertentokake sapa ingsun ma'asirul anbiya'i ing golongane pira-pira nabi wabillahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.